Spesial buat Pak Dikunarto. Asik. Pesan moral bagi kadang-kadang ingkang wonten ing Monconegoro. Ngatos-ngatos yang jadi TKI Indonesia yang ada di luar negeri. Selamat siang, selamat menikmati Chandra Pesona Campur Sari Indonesia. Sayangku juga ya. Sinten sing ngersake? Pundi? Banarto. Ayo sini. Sini sayang. Pak Lelani konmu pamit lunga. Mung welingku aja nganti sembrono. Ning luar negeri kudu sing ati-ati. Anak bojo ning omah ngenteni masuk TKI. Ngenteni balimu. Tak rewangi kowe mulih sama tri bergoyang ora gawa duit. Anake sapa iki anake sapa? Aku isih yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjimu semono. Mas Prayit Chandra Pesona Mas Joyo 1922 bergoyang Mas Joyo. Ngantuk yo ben yo Mas. Pak Jumadi tak lilani nggonmu pamit lunga. Mung welingku aja nganti sembrono. Ning luar negeri kudu sing ati-ati Pak Jum. Kowe monggo Pak Jum. Yo gawa apa Cahyu? Anake sapa dik? Iki anake sapa? Aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjimu semono.
Nuwun Mas Doyo. Baik. Ayo, cus, kangen hati Mas. Ayo, put Isara. Saya mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Mohon perhatian Bapak Ibu yang mempunyai mobil Avanza B1110 FYN lampu sen nyala terus. Nanti tekor akinya B11110 FYN lampunya nyala terus. Mas Agus Kusumo. Sip. Mbak Dimas maju. Suwindu Mbak kita maju. lawase aku lunga ora pamit aku Gendong kemana-mana. aduh wong ayu Ayo, Mas Joko. bojanku Wae. ati susah mongkanen siramu monggo Pak Sis Reno wangi tak anti susah nunggu kowe bali kangen iki ra bisa mari amung sira kang bisa nangani Hae Mas. Lakon Pak Lasdi. Hae Pak pokoknya. De. Hae Pak De. Heeh. Nah. monggo Pak Prayit Aja Mas Prayit ditunggu Mas Joko monggo. Gendong kemana-mana. Monggo Mas Prayit. Asik. Mbak Melani maju. Pondok lagu bergoyang. Ayo Mas Joko. windu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Mana di mana anak kambing saya. aduh wong ayu apa bojanku ati susah nunggu sliramu Tak gendong kemana-mana. Iki wis jam piro? Reno wangi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali Kemana-mana. kangen iki ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Wes Mbak Tek, anu Mbak
Teki anggar ketemu Mas Joko ya. Ae Mas. Ae Mas. Ojo sumelang wong ayu tresnaku iki ra Ireng manis. Belok barang asik. ora suwe aku bali Ireng manis Mas Tulus. Oke, ireng manis Mas, ireng manis. Pak Lasti pondok abu bergoyang. Yen kelingan lelakonku jamane. Aku tresno kanca putri kabeh. Ayolah lan batin. Sering suran ning omahku perlune. Ae Papa. Bapak Ibu yang Masuk, memiliki Mbak mobil dengan nomor polisi B110 Avanza warna silver lampunya sen nyala terus. B1110 Avanza warna silver lampunya nyala terus. Oke, baik. Iya, siap Mas Joko.
Gedene nggonku kasmaran ening tangan ora rasa Monggo Mas Sandra Pesona. Iki Pun rencana Kang Pundi. Iki lek DS mene kae aku pilih sing ndi iki ya. Niki dereng nembang niki. Wah, Dik. monggo. Dek. Diajeng. Hubung asmara, Dik. Yo Dek Teki kene maju karo Dek Melani. Monggo Mas MC. Yen lewat aku kelingan rupa kae biyen tak golek Grobokan yo. ning cagyat kebak Oh, nggih, Bapak. tulisan warna abang tandai sesayang kae kebak cerita tengah wengi nganti lagat rino kleru eta gubuk kae kebak cerita tengah wengi
Monggo seragenan. Bersama Mas Sis CS. Aye. Aku kelingan kupo kae biyen tanggul lereng ning cagak ngebak tulisan warna abang tondoi seprawan saiki Wasik kubo gawe nyimpen wadi waya wengi nganti glagat rino Karo operasi. Mas MC Nggih Mas Sis. iki nah ning darahku kono iki guguk asmara wis ora tau dinyangno. Mulane ya rada kletho. Ya ora apa-apa Mas. Anu Pangapunten lagu nggih. salah ora apa-apa yang penting yang lainnya lancar kok ya Mbak. Pokoknya sakwise baru operasi plastik iki. Lah, Terus kandhani yo. repot. Ayo ya kok njok operasi plastik barang. Ae, Pak Ya ya Iki ya. bablaske napa wau? Bablas kenapa Mas? Mas Sis? Salam kangen. Salam kangen. Oke. Catatan enggak? Catatan. Yo, cos. Salam kangen. Iya. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen Ayo, yo. aku marang sliramu Monggo Mas Sis. tuantu nabengan ning kedung ombo lah kok grogi Aduh, Masis, saiki aku Wasik Bos Mustika Cilengsi. yen to tresno ra kudu duweni pancen abot jroning ati nanging piye ra kudu duweni
Gara-gara dirubung penyanyi lho ngasih gembrobyos. Gak iso Mas nyanyi. MC. Kandhani kok. Nggih, sing penting gayeng Mas Sis. Lho tak omongke Pak Nggih. Gepeng. Nah iya. Pak De Gepeng tesih sibuk. Nggih. Banyuwunku. Hei. Ning siramu. Oi. Ada tangise ati iki. Liwat angin wati dalu. Aku titip salam kangen jroning ati. Ayo Riri. Sake Parado. Wang semua. Mas Budi. Ayo bosku. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu Mas Prayit matur thank you. Wasik yen nate andum tresno bebarengan ning kedung opo siap. duta lakoni yen to tresno ra kudu duweni Ayo yo. pancen abot jroning ati nanging piye ra kudu duweni Lanjut, Mas Sis, lanjut. lanjut Lanjut. aku mana sing di omah Lanjut Mas Prayet. Oh lanjut. Banyuwunku. Bablas ke gelo Mas Bro. Kamu. Yo. Asik yo. Bablas ke gelo. Pasukan joget semuanya yang dari Gerobokan monggo dipersilakan untuk joget ria. Pengen tinggalku goleki bote-bote kepengin ketemu najan ado tak parani mung nuruti karepe nyati Mas Budi rene joget spesial buat juragannya ayam Pondok Labu Mas Madi monggo dipersilakan Kaya tumbas Mas Agus kaloku. Lono tes. Asik asik yo. Yen pancen Mas MC Nggih Mas Sis. jebule ya ora kene ra kono ya itu padha wae ya. Pripun? Lah aku
nular. Iki mau ke jane keladuk jenem. Biasane ora ngono kuwi ya, Mas. Biasane ora ngono kuwi. Jebule ya ora kene ra kono ya mletho Jakarta ya iso mletho ya. Iso, Mas. Luwih nemen Jakarta, Luwih Mas. nemen, Mas. Nggo bayar kontrak. Elok. Monggo. Kaya ngene. Sing penting penak dijogeti, Pak iki pun remen nak, Dik. Iki tesih kuat. Tesih kuat. Isih kuat. Oh, tesih kuat. Bablaske napa? Apa Mas Is? Apa pasukan joget ya? Ndang jaluki. Napa? Engko selak bar. Selak bar. Oh, kangen Kangen ning ati. ati. Oke. Kaya ngene. So.
lagu kudu nyawer ya. Oh ono. Anjeli lagu kudu nyawer. Iki wis sempoyongan. Pripun? Wis. Ngono Mas. Iku nek dingkongko mbok wedok ya karepe lho iku lho ya. Nomor rekening. Tenang. Los. Los. Wingi didolke cempe sitok entek nggo nyawer ora. Cilik berarti. Cilik. Ojo sebelah. Aku nunggu kapan kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Engko bar iki wis ya aku mesakne iku Ojo sebelah.
Ya Mary Allah. toh. Mbak kok udah nyolong start Mary toh Mbak? toh. Ya Allah. Tak ganti dulu Nek No. Kemana ya? Kemana? Aku ikut Pak D, Dek. Pak D. Aku ikut. Assalamualaikum Pak D. Lah ini ada HE aku nggak dikasih Pak D di sana RW. Pak D. Ya sama Pak D Pak dulu Joko, Nek Pak No, Joko. HE-nya No. Ayo Pak D. Sama Pak D yang ini loh, Dek. Lah, iki Pak D. HE no Om. HE no Om. Ini Dek nggak Nela mulai loh, Om. Dek Nela. Udah aku loh, Pak. Aduh, udah mulai Sanes bro-bro ini. kulo loh, Pak. Dek Udah Nela. mulai nih Mbak, udah mulai Mbak. Ini nggak dimulai ya Om. Nak kalau jerung nggak ini HE, ki Om. kandel gitu, Dek. Wes, keluar tante. Jan-jane kowe ning ngendi? Gelagatmu saja nyurigani. Atiku sudana kowe kencan karo wanita liya. Ayo Mbak ganti Ayo, Mbak. ayo. Kemana lagi, Dek? Ke sana. Iyo. Oh, Bunda belum Bunda. Mbak Erni. Murah rezeki selalu Bunda, tambah sehat. Rezekinya tambah lancar. Amin. Ayo Mbak pindah Mbak. Iyo. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang manganku. Nganti lingsir wis Ayo yo. Hei, hei, ha, ha. Ala eyong. Ala eyong. Wasik. Hae. Wah, adikku jadi cucuk Mari kita lampah. ke sini. Assalamualaikum Ibu Bapak Jadi Sapatri. jadi cucuk lampah wajah iki. Aduh, alhamdulillah. Ini kalau tadi Bapak, kan ibu Ibu. bapak nyawer ke sana, sekarang aku yang narik-narikin aja deh Asik. iurannya ini. Asik, asik. Aduh, narik HE kalau sebutannya ini Bu. Ah, bapak udah hilang, Bapak udah hilang. Ayo Bu, mau nggak HE ini Bu? Siapa, Dek? HE dulu dong Bu. Cucuk lampah los sih. Masa nungguin ngopi dulu Bu, setelah habis nanti waktunya Ibu. Ayo Bu, ayo Bu. Mana HE-nya nih Bu? Gak keluar ini Bu. Hae. Jati kowe Yo. ning ngendi? Gelagatmu saja nyurigani. Hae, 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 hae. Atiku sujud. Kowe kencan karo wanita liya. Apa saya? Ini lagunya udah selesai, Ibu baru mau HE Mbak Mel. Duetnya kalau siapa doa? Ayo Mas Kepio. Ayo. Masih buat keluarga besar Samatri. Apa? Ayo Bu maju Bu. Asik yo. Bersama Mas Tri.
badhe tindak pundi kadinaren tindak wae ora numpak taksi apa ora wedi timbang nganggur kula purun pansane Kelerasan alias kebetulan sisan ngadeg ndok ae ndok pemanasan ayo yo yo oh ya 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 mobil wong legan golek momongan niki blonjo apa Mbak Yu badhe tindakan Ampun gelo mas sampean ampun kula monggo pasukan jogetnya Coke Indonesia awan-awan lunga blonjo nang pasar wae rawan rondo kanggoku ora patek penting yo Samatri asogo yo asik Pak De Sukir Pak De Pak Sukir mangke kula terima kasih Dede Mas Ranot, Mas Ranot. berdiri monggo. Nggih. Samatri matur thank you. Apa boleh, Pak? Asik. Memedi, Bu. Hae. Pak Nela goyang lagi. Ini.
Tim war-war kajenge jumeneng danten kaya ning kono kae lho kaya duku atas kaya ning nggon Manggarai. Ayo. Monggo grup PPR sedaya kemawon go. Ayo pergi ke Melayu. Mas Nonggo. Dayekne Chandra Pesona campur sari. Mas Tulus pimpinane Dik Bugel MC-ne. Munggah ning pucuk gunung. Dhuwur piyanget. Matahari terbit
maju garwane wong liya kowe iki kok malah ngeslot ae kene iki. Bersama dengan artis kecilnya Pacitan Indonesia, Jawa Timur. Kae mikir ning kono, asik. Monggo berapa weler batur jeneng kok. Lagi Tata Manggarai, Mas Mail, Mas Nonggo. Tim Manggarai monggo. Pak Mail, Mas Nong, keluarga besar saking Ciputat, Pamulang. Asik. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati Asik. Latihan sepisan ketemu Nanging gede Rasa tresna Mana di mana anak kambing saya? Rina mulitan Sok kapan berlinggu Aduh siramu sing tak tresno garwane wong liya Gendong kemana-mana biasa di malam. aku wis kebacut tresno nanging ati mbok gawe lara Bapak Ibu ingkang badhe ngertos penyanyi sing Nggak. dereng kampung. Ben mewer-mewer Yoga kok gini jeneng iki. kok ayo Jangan ya dek Monggo. ya ayo jeng Tuti sing asih monggo wis rangkung kok Ayo. pokoke ben ketok gayeng regeng ayo Pak Nur yo Pokoknya kabeh Mas No. Jenengane mriki lho ikone Manggarai barang ngono kaya. Mengke tanggal 22 Juni kan ten Manggarai to. Lah. Nano yo. Ning apa Pak Mail. sliramu tekon Ayo Mbak Tuti. Galaku kaya tekon dosa Monggo Pak Nur. Asik kok. Asik kok. Ngambimu kurang untung. Aku. Pak Mail. Asik. Manggarai Pak Mail. Asik asik. Asik asik. Moga bunda-bunda cantik. Ayo bunda. Dek kita maju. wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali Ayo Mbak mung Tuti, Mbak Rina. sliramu pepujan ning ati Latihan sepisan ketemu Nanging gede Rasa tresnaku Rina mulitan Sok kapan berlinggu Asli Pak siramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumpul gawe lara Dek Tulus, kelangenane Pak Mail nih yang katresnan kok diaturke sisan ya Mas Sompong ya, bablaske. Terima kasih Bunda Cantik. Ya. Neng apa sliramu tekon tinggal
Kerawan. Manismu hangu jiwat seniman sing putri sentewat kayane ngumpul agawe runting galih susu sawae jembar-jembar parine lemu-lemu diajeng puput oh alah ngisi bensin Nggih. boten ampun ngoten niku kulino angger penyanyi kayak duit ae MC belas lho raro apa kang dolit kepenak nadya barepi Keluarga besar Kemanggisan. kelakon setiane kelakon umpama mundhuta ropi utuh eling ring bapak matur suwun Dek Kenci nggih kepati mbahmu disko kuwi wong ke cakepane lanang kok tara tamtu tak tu solo panjang roti ibarat wong numpak perahu Suketrawu lurahe Pondok Bahar Mas Bono Mas Bani apa sida apa orang mampir curangane catering Mas Bani rawuh sarimbit Mas Budianto mukirno ing penggalih nggih Mas Pak Depono monggo mriki senggak mriki De puwenuk De sumpah nggih oh alah angger ketemu Mbah Narto ngono kuwi kok lumampah tanpa Pandang suarane Jalan kaos ijo ugal-ugalan aja ditiru ngono ya ngono ing madyaning jala Sesanya sit maiwa apa kuwi cengkok mandalin teman spesial kagem keluarga besar saking Bogor, Depok, monggo kepareng nyawiji kalian kadang-kadang Chandra Pesonata Sari. Nek mau bagi terus kotan mating tanpa turu atiku tansah disian amarga keling bubar sumaking mutiara dadake
parang katur menggah sinom nyamat kalajengaken si kucing menika murakani pasugatan kok siak sonten menika sinarengan candra pesona. Candra pesona asik. Gedungnya Indonesia. Sik Cikampek bergoyang jos. Pakai jos. Monggo Pak Haji. Ya Allah, pacarku. Maju. Mbak Melani. Maju sayang. Mas Ri angkringan jare mau nyetel campur sari. Tetep kabeh no. Jos. Hae Pak Haji. Oh, Mas Ri mau di juragan angkringan mau. Haji, hae riyen. Ya Allah. Ya wes terus kayak Mas Ri. 10. Kene maju. 19, 21, 30, 40. Sik ora pati krungu tak cedhakane kok Mas Ri, juragane angkringan kae. Ibu. Monggo. Mas Sukar, Pak Ji Sukar. Apa kau? Yo, he ha. Pak, lagune nopo? Lagune nopo? Yo, Lagune? kok lagu langsung dirogone. Yo genah. Iya. Padahal lagu lho, ning Iya mboten lho. napa-napa anjing. Lagune nopo, Pak? Jaluk ora Mbak Mel? Mel.
Put, jaluk lah Put. Ya Put, kowe melu ra? Melu ora engko sanu engko buring rasane. Ayo. Paci, hak ini dereng. Ah. Hak ini dereng. Ayo Put. Apa nah? Wah, kerapokan. Iya iya. Lagune nopo niki? Lagune nopo? Apa kau? Bablaske salam kangen Mas. Nggih, Nika salam nggih. kangen. Kangenane Mas Bono, Mas Bani iki tayupan. Oh makate. Ugi terbiki sebelah sedaya kemawon Pademan Stresno Tayub Indonesia. Lan ugi cokek Indonesia. Monggo. Iki. KBCM Sugeng Rawuh semuanya, keluarga besar, celah foto, sketsaken. Padhe ngatino, padhe ngatiman Mas Bimo, Mas Tris, cerah foto. Bunda Wiwin lop-lop. Monggo Mas Bani, Mas Bono. Yo, la. Suwun Mas Kepeng. Wes meh wanci lingser wangi. Pak Teki. Si Joko lotan bisa nendro. Kumlundung ijene ngamben nandang susah kang tanpa upama banget geni rona longso wis ditinggal ibu kelawan Rama pulo-pulo wis becane sainggo yo den pene lolo Diang kita maju sayang banget kendirona longso kuciwaku nyawang lelakonira tansahmu kaya sapan dulu margane leloyo ora sana ora kadang mitra wae ayo terus Mas Cici ayo terus iring jaman kapan boyo kinalesno sainggo paripurna Mas Bani juragane catering Depok Mas Bono Lurahe Pondok Bar Pesantren Senarengan Kata-kata Chandra Pesona Pak Joko Cikarang Buin Pondok Gede Mas Marto juragane motor Pangkalan Jati jos Mbak Siti juragane sapi Pak Didiman wes meh wanci lingser wengi si Joko lotan bisa nendro
kang susah kang tanpa upama banget geni rona longso wong tininggal ibu lawan romo pulo-pulo wis betane saenggo ya den lolo banget genira nalongso jiwaku lakon lakonira bablas ojo ngalamun tetep tayung poyo sapan dulu margane keloyo ora sana ora kadang biasa dik lah mitra wae ya akhiring jaman sekop-sekop disekop-sekop kapan boyo kinalesno sekop-sekop genyobron to bisa paripurna kalajengaken aja ngalamun lumantar kadang-kadang candra pesona ayo yo malik belok lemco ayo tan kantun kagem Mas Bono Mas Bani Mas Wardaya juragane motor Pangkalan Jati Mas Tulus penak ya Dik melebet ing netraku kadya kencana pinembahan dasari nganggo agemangan pindho cengkir kadhe kuning penak ya Dik lagi ayo yo ayo yo Bagus mesti kaning gas ya ojo agawe kuciwa rena wangi mong ayung yon tan kendhen atimu ngalamun Mas Bono wong ayu sikaran ning rasa kang sejati ayo yo kang sadelenging kalbu sanubari iya Urip
dasari nenggo ageman Baik. Pindo cengkir gading kuning Jos. Ayo yo. Dilajengke Manyar Sewu. Pupung cek tayu pan terus iki. Ya toh Mas Bono. Heeh, pupung pinangge. Mas gimana di? Mas? Heeh. Dari pagi nggak disawer ya. Mas gimana aku yo ora disawer lho Mas, aku santai. Aku ora disawer santai kok. Njaluk ditapuk. Sak tenane lho. lumrah wong ngalah Lamun Mas Kodro. Spesial kagem juragane motor Mas Wardoyo